www.ngenes.com. Likane dek jaman semono tresnamu setya lan tuhu anane mung tansah ngelepono sasat orang nate cikro mula aku mung tansah ngimbangi tresnaku dinawa mati ora ana lintang kang sumona amung ndika pemujanku sliramu pamit tugas ngayahi amreh ayune sesami nggonmu puji karya basuki sok kapan anggonmu bali peteng dedet rasa ning atiku bareng keprungu kabarmu nyatane sing kondur mung layangmu ora liya kena kudu jika kamu dibuat kecewa oleh pasanganmu, ora usah susah, ora usah sedih, apa meneh kok dendam. Sampaikan saja ke dia. Dukun saja bisa membunuh tanpa menyentuh. Maka pastikan dia untuk rindu tanpa bertemu. Nangis neh. Dra, sabar ya Dra. Sasat
Satrio Pandhawa. Hei! Hai! Oh! Kata-kata hari ini nek awakmu gak iso renang ojo akal-akal blurun nek dheke ora tresno awakmu kowe ojo nekat tetep seneng karo dheke mergo awakmu bakal kelelep ning kahanan tresno abal-abal sekirane diperjuangne kok panggah ora gagas disayang kok panggah ora ngerti mundura ngaliya aja malah ngenteni aja sampai tresnamu dianggep kaya kipas angin mosok dihubungi kok wayah dibutuhne tok ya prei no mbake sakit Nyu Satrio Pandhawa Indra ya sing sabar ya no rasa tresna kuwi ora kena dijaluk ya ora kena diselaki dilakoni wae kanthi banyu mili endinge piye pasrahno karo Gusti semono susah seneng bareng padha dilakoni eling mbok yo kowe eling
aku Duh Gusti kuatno atiku Nyu Satrio Pandhawa Salvira Pro Audio matur sembah nuwun dosa lara tak wales lara kaya tatu sing tak tampa nanging aku para mentala umpama aku ra duwe rasa aku lila kowe karo wong liya nanging atiku wis kadung tresno kowe liya semono susah seneng bareng padha dilakoni eling mbok yo kowe eling tresnamu ora ana liyane nyatane saiki kowe ninggalake aku Gusti kuatno atiku Gusti kuatno atiku Jabang keras Kediri luar biasa. Suaraku kayak MC nek ngene iki ya. Terima kasih matur sembah nuwun untuk seluruh warga masyarakat Desa Jabang Keras Kediri yang antusias memberikan support luar biasa di siang hari ini. Nyu Satrio Pandhawa hadir di hadapan Anda. Yang hadir dari Dusun Talas Cangkruk Ngadiluwi dalam satu naungan satu kepemimpinan ada Popo Sentiaki Prayoga, juga mitra kerja luar biasa
salah satu audio handalan dari Republik Jaranan Indonesia, Safira. Super gede-gedenya Indonesia. Kali ini diva-divanya Indonesia, cantik-cantiknya Jawa Timur Indonesia, gemoynya Jawa Timur Indonesia, Nyacat Kualat, Rate Faradina, dia Vero Nika. New Satrio Pandowo. Asoy. Ya Allah, ya Allah. Oke. Ini bareng-bareng New Satrio Pandowo. Oke, diucapkan selamat siang. Panas-panas ya. Loh, penghuni pohonnya banyak. Loh, adek kono. Payungan loh deh. Maju. Ada payungan tuh piye? Lah iya, dhewe melu payungan loh. Pinjam sebentar. Wong panas sengenge wae kok sambat. Lah terus Ada panas endi karo gak dianggap jajal. Masak ta? peh Panas. Panas tek nganggo pol. anu Kisahnya sampean lho, Kek. Lho, piye ya iya no. Waduh macak kenceng yang baik gak sido. Kita goyang kembali bos. New Satrio Pandowo. Safira Pro, terima kasih. Matur sembah nuwun. Ayo goyang goyang. The best, the real Jaranan Indonesia. New Satrio Pandowo. ayo goyang goyang. Ayo goyang.
enjoy Marco. Rate Faradina. Dia Veronica. Aku malu tiada terkira menajamkan tangan meminta-minta. Karena terpaksa kini ku lakukan yang ku minta hanya sekedar makan melalui lagu ku gantung hatimu. Ku terpaksa aku mengharapkan Tuhan bermurah hati. Coba dengarkan aku membawa suara cerita Sungguh terpaksa aku bernyanyi mengharapkan Tuhan bermurah hati. Oke, satu lagu di sini spesial bareng Satrio Pandowo buat warga. Mana ini Mbak Rate? Jabang. Hah? Jabang. Jabang. Iya. Sik tak niup dulu. Ya Allah, dewe panas. Aja ngiyup. Lha terus. Sampai niku nek ngiyup ning kono padha karo mengharapkan sesuatu yang tidak tentu kepastiannya. Apa weh? Nah, kandhani kok. Terus kadung berharap tibane hoak. Ya Allah, kakek. Kakek ini mesti ya. Iya. Cinta ya. Mbuh aku iki. Gue aku jadi. Wes gak apa-apa ya kayak ya. Oke, panas Ibu. Enggak, sejuk ini. Sejuk sekali. Sejuk sekali. Ini mengarep ke payung rasidu. Ya, ini dikasih lagunya apa lagi ini? Orang anak sing di lagu. Cek lo cek. Set filmmu nyapa Ndra? Panas srengenge sambate ngarwara. Luwe panas nek nyawang cah kae digandeng wong liya. Luwe panasnya nek dhek posting karo bojone ngono. Yo kan. kandhani kok. Heeh. Apa? Lebih baik terjebak dalam kemacetan tapi tetap sampai tujuan. Oh no. Daripada terjebak dengan rasa nyaman tapi tidak ada kepastian. Nah, kuwi lho. Kandhani kok Yu Satrio Pandowo, Safira Pro, terima kasih. Jabang keras Kediri, matur nuwun. Gusti pon maringi tresno sing kemati. Iya,
dhateng para kadang sutresna budaya kagem Tala Putri. Pasugatan tani kuda kepang kembar 6 saking keluarga besar Nyu Satria Pandhawa. Nembe kemawon paripurna wonten ngarsa panjenengan mugi saged dados sukornaning penggalih kinarya panglipuring manah khususipun dulur-dulur masyarakat wontenipun tlatah Desa Jabang Kecamatan Keras Kediri. Sakmenika nyuwun sewu nyuwun pangapunten ingkang tanpa pepindhan. Pasugatan kita sigeg sawetawis saking keluarga besar Nyu Satria Pandhawa ngaso sawetawis ing mangke kalajengaken malih kalian para kadang putra kanthi pasugatan inggih menika tari rampokan celeng srenggi. Nuwun inggih ngaturaken sugeng ngaso utawi sugeng istirahat ing mangke pinanggih malih kalian keluarga besar saking Nyu Satria Pandhawa.